Arya kang goreng kopi, ndukur meja gak ana jajane. Urip neng donya sing ati-ati, aja nganti nglarani tanggane. Aja nganti nglarani tanggane. Ngono iku salahe sapa dulur? Salah sapa, Pak Gus? Wah, kalau mesti salah. Yo ngene iki. Ya wis sepuro. Nggih. Wis gak usah salah-salah. Nang Surabaya numpak kapal RT 5 halal bihalal. Cekap semanten siiran kula. Cekap semanten siiran kula. Assalamualaikum.